Ya. Tirukan sama-sama, ngono. Tirukan sama-sama. Hah? Ayo, mau nanya, ayo. Simba, Simba wes podo sewot bocah bocah yo podo berot iki. Se. Simbah-simbah wis padha perot. Sewot, bocah-bocah wis padha berot. Terus. Iki zaman-zaman wis akhir. Ayo kita sing akeh zikir. Daleme pundi? Garutan. Oh, Garutan. Garutan saking mriki tebih mboten? Nggih, ngriku ngilen. Oh, ngilen mriku. Tidak. Niki putrane jenengan kaget ngono ta critane? Nggih, mergo tajwite sampean. Langsung nangis. Nggih, ngejer kepiyer. Enggak, asline sampean cetot ngono. Enggak, antene nangis ya. Wah, anu, mau bubu, nggih. Mboten guyon kali mbakne. Lho ya iku gara-gara anake guyon karo mbake. Mencelat. Mosok mencelat. Enggak, langsung mencolot tenggulon iku. Dene tepak guyon karo mbake. Akhir langsung mencolot nang sampean. Nggih. Rumangsane ana bom beke. Iya, ngono ku lho tonton mencolot langsung geleki makne lho jajal. Pinten putrane sampean? Tunggal. Niki tok. Nggih, kalih mbake. Oh, kalih mbake. Ujare setunggal. Anake dhewe lali. Kalih ya. Kalih iki sing nomor loro niki nggih. Nggih. Bapake nderek mriki mboten ayahe. Nyanu niku mang nyambut damel. Nyambut gawe apa bengi-bengi? Ampas. Hah? Ampas tahu. Oh, ampas tahu masyaallah. Kerjane bengi anjene nggih ampas tahu. Nggih. Oh. Lek esuk dodolan. Lek bengi gawe iku nggih. Lho, terus sampean mrene kalih sinten? Kalih yoga kula mlampah niku mau 3:30. Pamit mboten karo ayahe iki. Mboten lah mau godhok ring ngoring bidale. Yo mestine yo sak yo kudu pamit. Lah apa sampean kok gondok? Lah padhe ningali jenengan warung niku. Ya napa ya napa? Lah rayaku lebade ningali jenengan wurung dadi ya rada mecucu wis. Oh alah. Dadi bojone iku sakjane wis rencana kate berangkat mrene, tapi bojone wurung terus aman wis bondok ae sampean gak berangkat ya wis pokoke aku berangkat ngono. Engko bojone sampean cek meneng wis kaya ana sarung iki lho. Iki lho tak olehno sarung ngono engko. Mun jejak berangkat pengajian gak gelem abot ampas tahu. Sinten namine ayahe iki? Iswanto. To, Iswanto. Iku lho bojomu nang kene to. Ya ngaji to, aja ampas tahu ae. Engko lek ampas tahu kan iso ditunda engko lek mari ngaji nerusno ampas tahune. Wong pengajian yo gak bendino ae kok to Iswanto. Malah abot ampas tahune. Iki lho anakmu ndok kene mencelat lho. Mungkin kok paringno Mas Iswanto nggih. Nggih. Heeh wis, paringno Mas Iswanto. Iki yo gak tak gatek tak kongkon apa-apa. Sampeyan ada selawatan ta? Enggak sik kaget. Iku gara-gara iku sarunge cap apa?
Sarungnya cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Berarti sampean sebelumnya udah tahu sarung cap mangga? Nggih. Ngertose geng pundi? Anja Channel. Anja Channel. Keren. Nyana, nak tak paring anake. Tak paringi. Paringi dhuwit, Nak. Es, aja nangis nggih. Pinter nggih, anak Solih. Tak tambahi. Enak. Nggih. Es. Pinter ya, Nak ya. Nggih, lho, le sarung cap mangga. Ayo ibuke nggih kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Ayo. Ayo. Ayo, Mbak. Sarung mangga. Ayo. Sarungnya Ismanto. Sarung mangga untuk ampas tahu. Ya Mas, iki lho bojone ngajak ngaji ya dituruti to Mas, kok. Karo sapa ning omah bojone? Karo sinten? Irangan, kula wonten mriki. Pokoknya sampean mau berangkat ngono ae. Nggih. Biasane sampean ngrewangi ta gak lek anu ngampas tahu? Mboten. Rakyat kula ngoli. Ya apa? Rakyat kula ngoli. Ngoli ya apa? Nggih. Oh nguli. Nguli. Nguli nanggone wong. Ngebunten medunten kula. Oh medunten. Reng Madura. Nggih, kula reng Madura. Oh reng Madura. Wis ora ana tak ning kula menampean reng Madura. Nggih, tak penape. Ya tak ngucamu li gelem ya. Kaya ngucap mulai gelap kula ngerti menampian reng Madura kaya ngucap cak Madura ambil kok kita ngucap ambian mong reng Madura kaya sporan engki tau neng kula apa gelap minta ayat apar ya agelap je agelap kira yang kule cak Madura oneng masih nek sekonek. Oke. Okay. Ya pun sekalang kong. Oke, monggo. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sekalang kong. Engki depade. Iki barokah duwe anak nangis. Ya salam, salam gane Mas Iswanto. Heh. Sampai mencolot tuh anaknya. Yes. Ayo anak-anak sekarang yang rungokno yang bisa ngaji Al-Qur'an lagunya bagus. Ayo. Ayo naik sini sayang. Ayo. Nah, sini. Ah, tepuk tangan. Nah, gini. Ayo Nak. Sini Nak. Oh, sing iko pengen nih kok. Anakmu bataken ilate cek nangis. Nah, gini sayang. Ini mic-nya. Ayo kamu salam dulu, salam dulu. Hah? Wedi. Ojo wedi aku gak nyokot kok. Ayo salam. Assalamualaikum. Ayo Nak. Salam dulu. Ayo. Salam. Assalamualaikum. Ayo Nak. Namanya siapa kamu? Rehan. Rehan. Sekolahnya kelas berapa? 5. SD apa MI? SD. SD. Nanti kalau udah selesai kelas 6, kamu melanjutkannya milih di SMP apa di MTs? Pondok. Bener. Iya. Siap gudiken? Siap. Siap? Iya. Mondok harus siap gudiken. Pisah sama orang tuanya. Sama manggile ayah apa bapak apa abah terus umi apa ibu umah siap bisa sama abah sama umahnya siap bener enggak ayo Rehan cita-citanya pengen jadi apa nanti ilmuwan di bidang apa kamu pokoknya pengen jadi ilmuwan ngono ya ayo enggak apa-apa ilmuwan iki ilmune nek awan. Yo pengen jadi orang pinter nggih. Ayo Rehan, iki apa sing mbok cekeli ning kene iki? Sekolahnya kelas 5.
Sudah sunat belum? Sudah. Bener. Nggih. Dadi tak gak sunate. Hah? Gak dadi. Tandane apa lek dadi? Dadine merap. Ya wis. Ayo baca Quran ya, kamu mau baca Quran. Ayo nak, nanti tak kasih hadiah sarung. Ayo. Apa minta dua? Yuk buktikan dulu kalau kamu bagus, tak kasih jangankan dua, sak pabrike tak kena. Ayo, bagus dulu. Ayo. Mau selawatan, mau baca Quran, mau ngaji baca Quran. Ayo selawatan dulu enggak apa-apa, ayo. Ayo. Ya terserah kamu mau selawatan apa, ayo. Kalau enggak ya turun lagi kalau enggak mau. Lah ya makanya, ayo, yang lain diam. Ayo Han, cepet. Waktunya loh Han, apa ngajinya belum selesai kok. Terserah kamu mau selawatan apa, terserah kamu yang paling nyaman. Ayo. Aja gak ngeredek ngombe sik, ayo. Duduk, duduk minumnya. Duduk. Minum dulu bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Malih, malih. Sampun? Sik ngeredek. Iya, sik duk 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 duk. Ayo minum lagi. Ampun, wes, nang berdiri. Aman, wes gak ngeredek. Ayo. Ayo selawatan ayo. Terserah kamu selawatan apa. Ayo cepet nak, ayo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asli lilzalimin bilzalimin. Ojo ngeredek. Mana? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus. Wa asli lilzalimin bilzalimin. Terus. Wa akhrijna. Yo teko wa akh kok moro-moro rikhjna. Wa akh. Ayo. Ayo. Wa akhrijna. Bagus ngono. Ayo lagi yang lain, yang lain. Suaranya enggak usah ditahan kan. Josno ae suaranya. Ayo lagi yang kamu yang apa lah, Pak? Kok derdek, apa kamu yang duduk di sini? Biar enggak derdek. Ayo. Biar enggak derdek. Ayo duduk sini. Lah nggih mangkane ayo. Ayo, apa maneh sing apal kamu? Tahirul qalbi naqiyun zakirun lillah. Apal enggak? Ayo banter, ayo. Yang lain diem. Ayo kan. Tahirul qalbi naqiyun zakirun lillah. Al-Mustafa safiyu sallallahu alaihi la. Akhlaqu wa sifatu subhana man sawa. Wa qudwati wa habibi wa da'watun najah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, waktu lana nalqahu nad'uka ya Rabbah. Bentar. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khair khalqi kulli. Ya Rabbi salli ala, ya Rabbi salli ala. Terus. Ya Rabbi salli ala salawatullah ala. Enak yang jeluk direwangi. Eh, tak paringin sarung. Ayo sarungnya apa, siapa apa. Lah yang pakai mic nak. Sarungnya siapa apa. Mangga. Mangga, ayo kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Ayo, kau naik api tak kayak duwe. Yo gampang toh kan, sarung mangga kuat, anti suwe, anti jebol, anti bedah. Ngono masuk gak iso, ayo. Ayo kan,
Sarung mangga. Sarung mangga kegedean untuk saya. Baleni, baleni, baleni. Baleni mana? Ayo. Sarung mangga kegedean untuk saya. Ya wes, ya wes, ya wes. Apa meneh? Hah? Gomik apa meneh? Yatra. Yatra. Lha wong sampean selawatan njaluk rewangi aku ngono. Kale aku sing hi alih wong sing selawatullah aku. Sampean kale hi alih. Yatra gak apa-apa. Apa? Hah? Oh, gomik apa iku? Hah? Apa? Hah? Kados wau niku lho. 10 mek anjir. Kados wau sing endi? Sing bojone Riswanto mang. Oh, sing bojone Riswanto mau. Heh. Sing tak kei dudu bojone Riswanto. Anake sing tak kei. Ya wis kaya anake. Hah? Kaya anake. Lah kaya anake mau. Ayo nangis sik. Wong iku nangis kok. Yes, sitok engkas azan saiki engko tak kei. Ayo. Ayo. Hah? Azan sik. Iso maca Quran, maca Quran. A'udzubillah, ayo. Bisa enggak? Kamu selawatannya bagus kok. Ayo. A'udzubillah, bisa enggak? Surat pendek aja. Hah? Nah, surat pendek ya? Gak mau? Ya wis, gak mau ya wis. Lah ya maca sik. Terserah kamu. Ayo kalau ingin gak mau, ayo tak kasih duit. Siapa adik-adik? Ini duitnya, ayo. Ya, lah ya aku wae mangkane nah maca saiki. Gak gelem tak kena kancamu. Hah? Ya maca terserah kamu surat pendek aja. Mau Al-Fatihah, mau An-Nas atau qiraah. Ayo, jal, ayo ndang. Yo tak kena kancamu temen tak kena kancamu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Pakai lagu han. Ya wes, ya wes, ono, nang, ono, senang, iya. Ono. Ngerayu. Ayo, sitok mana? Harus bagus nih, gak bagus aku mau. Harus bagus. Niku sing jaket abang iku, sini kamu. Ayo kamu, ayo rene. Pokoknya nek gak bagus tak suruh balik. Ini mic-nya, ayo salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Krungu kon han, kaya iki lho. Mak plungkar-plungker kaya ular keket. Kaya iki kendel iki, rene nak. Seneng aku. Kamu namanya siapa? Ade. Ade. ABC sik kok langsung D. Rumahnya mana? Dempok. Oh arek Dempok. Lha Dempok kok iso mlaku totok kene, gak Dempok ndok kono. Saman saman mrene kali sinten? Ibu kali ayah. Kalau ibu kali ayah, ibu nduk ndi lungguhne? Napa? Ibuke lungguhe nduk sebelah ndi? Tumriku. Nduk sebelah ndi? Buat Semerat. Wis pokoke ten mriku, terus ayahmu manggone nduk ndi ayahmu? Niku. Sing ndi?
batik. Oh, sing batik sing gawe iku ta, iku ayahmu. Nggih. Sampeyan dulure ana pira sampeyan? Kathah. Watah ya, watah. Iya kan potongane ayahmu kaya anake akeh ketara. Sama nomor berapa, Nak? Apanya? Anak nomor berapa kamu? Anak nomor 2. Ujarane kathah, berarti sampean sik duwe adik sikan. Mboten. Duwe kakak. Nggih. Kakakmu lanang ta wedok? Lanang. Padha lanange berarti. Nggih. Kakakmu kelas piro saiki sekolahe? Lulus. Lulus, lulus apa? Lulus lulus bojo. Oh, kakakmu wis lulus bojo pisan. Kowe kakakmu wis nikah. Wis nikah? Nggih. Oh, wis. Sing sampeyan kelas piro sekolahe? 6. Kelas 6. Nggih. Oh, sampean pengen duwe adik ta gak? Mboten apa? Kepengin duwe adik ta gak sampean? Mboten. Kok iso mboten pun lah nek ibumu duwe adik ya apa? Pun kathah. Piro? Jare mek loro. Kathah. Lha jare mek loro, Nak. Nggih, kathah. Oh, loro wis akeh. Nggih. Berarti sampean mau adik? Mau. Lah engko lek bapakmu karo ibumu duwe adik maneh ya apa? Seneng kula. Jarene mau kok seneng. Wis mbulet iki. Adik, adik. Kayak mana nek lulus kelas 6 terus nang ndi sampean? SMP. Gak mondok. Mari SMP, mantun SMP mondok. Mantun SMP mondok ya kesuwen wis kadung seneng HP, seneng sepeda motor, gak gelem mondok wisan. Ya mari SD ngono mondok. Mboten. Lapo kok gak gelem? Kecilin arek kula. Yo enggak, mangkane diodoti sik gedhe. Yo mondok agak arek kecilian. Sing luwe cilik teko sampeyan yo akeh ning pondok, Nak. Lapo nyaman wedi ta? Mboten. Lah iya, sing luwe cilik teko sampeyan yo akeh nduk pondok, koncoe akeh. Oleh nduk pondok iso ambek sekolah. Iso ngaji, iso sekolah. Lah nduk omah iku ngajine gak iso temen, Dik. Sik dolenan sing layangan, sing dolenan HP, sing sepeda motoran. Ngono lho. Menek kepengin dadi apa sih cita-citane coba? Yai. Duh. Gak kepengin dadi lurah ta? Mboten. Lapo gak kepengin dadi lurah? Anu, nama lembur. Hah? Lembur. Lembur. Yo kakean penggawean. Terus sampean kok kepengin dadi kiai lah kok kepengin dadi kiai? Dapat uang. Yo aja perkara duwike ngono. Dapat uang iku lek ancane kon kualitas. Yo gak perkara iku yang temenan. Sama nak ngacung, aku kok ngene, kok cek semangatnya sampean ngacung, kepingin apa? Kepingin duit emang ya? Berarti sampean munggah itu ancane kepingin duit ngono ta? Kali sarung. Karo sarung? Iya. Yeah. Tapi kudu tampil, katanya tampil apa? Solawat. Solawat. Nah ngono, sing ngacung lu ngwakai, sing tak pilih sampean. Ya apa rasanya tak pilih? Ya, seneng ta? Hah? Seneng. Seneng. Berarti sampean suwe kepingin ketemu karo Abah? Kepingin ketemu karo Abah? Nggih. Kepingin dipanggil? Nggih. Wis suwe? Nggih. Gara-gara sampean nonton ning gone TikTok ning YouTube ya. Nggih. Akeh arek cilik-cilik sing dipanggil ambek Abah. Nggih. Terus sampean kepingin? Nggih. Berarti sampean sering nonton TikTok ini Abah ambek arek cilik-cilik? Nggih. Iki sampean kok dilungkas mlebu nang TikTok iki ya, Mbak? Alhamdulillah. Seneng sampean? Seneng. Seneng terkenal sampean malian. Halo TikTok ngono ya. Halo. Yo cu halo tok yo halo TikTok ngono yo. Halo Pak. Pak sapa iku? Ayo. Ayo kate selawatan apa sampean? Selawat. Eh gak apa-apa yo. Salam. Eh tepuk tanganmu. Keren deh suaramu. Mbok ketepuk tangani dhewe. Kamu nadanya kuat tinggi, melengking suaranya kamu keren kamu. Nanti kamu jadi vokal. Grup solawat bagus. Udah pernah ikut lomba khadruan udah pernah belum? Belum. Belum. Nyanyi sudah. Oh, nyanyi sudah. Nyanyi pas nyanyi apa kamu? Nyanyi apa? SD. Nyanyi SD. Lagu apa pas itu? Persahabatan Serina. Ayo coba Persahabatan Serina. Ayo coba. Ayo tak kei duit pokoknya. Yang lain diem. Persahabatan Serina bersama Ade. Ayo. Setiap manusia di
sakti, hanya yang berjiwa satria yang mau memaafkan. Betapa bahagianya punya banyak teman, betapa senangnya, betapa bahagianya dapat saling menyayangi, mensyukuri karunianya. Keren keren. Niki pokoknya lek ono produser sing krungu, kamu langsung masuk dapure makmu. Dapur rekaman kamu. Mu bagus suaranya kamu. Yakin kamu bisa pidato? Apa yakin kamu bisa pidato? Bisa? Bisa. Nah, coba saiki pidato, ayo. Pakai sarung loro. Ayo sarungnya tambah nanti. Pokok ditambahi uangnya. Beres. Gak sarung tok sak uangnya. 5 juta boleh. Yang delok kualitasnya sik. Ayo coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik dede. Nek pidato nyantai ae, ojo terlalu ngotot. Engko ngotote nek wis pertengahan apa ning buri-buri. Kaya abah mau lho sampe arek cilik mencelat. Iku engko ditokno buri-buri. Oleh sampean ngarep-arep wis assalamualaikum kok tengah-tengah pedot suarane gak tekan. Pertama nyantai ae sik ya, ya nak ya. Pertama nyantai dulu. Ayo lho sarunge loro wisan. Engko sijine kena bapakmu. Lah nyeluk bapak ta ayah? Ayah. Nah, iku ayahmu sing nyoteng iku to. Iku ayahmu ya. Nggih. Wis weneng iku. Yo, mangkane aku seneng gak oleh duwe. Seneng oleh dhuwit. Seneng oleh dhuwit. Berarti engko dhuwite sampean gak ono ayah. Mboten. Sampean gawe dhewe. Ya iya wong sing berprestasi sampeyan dudu ayahe kok. Eh ngono sik. Gak keliru aku milih, mangkane masih sing ngarep ngene-ngene gak tak tunjuk, sing tak tunjuk sampeyan. No, soalnya aku ngerti sama ni sok pidato. Tak tonton munggah pertama salame. Arek iki sok iki kan ceramah kan pidato. Punya bakat, multi talenta kamu. Apa apa bisa kamu. Top. Melorot sarungnya ayahmu barang isok. Ayo, rodok maju didik nak. Nyantai salamnya. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, terus ayo. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Assalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad ibni Abdullah. Yang kami hormati Bapak Kiai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro serta hadirin. Ndi wong ndi Anwar Zahid ndi wonge? Lha kok nyawangmu mrono? Berarti sing mbok hormati iku. Sing ndi sing dihormati? Niki. Lah iya, balane, ayo balane. Yang kami hormati Bapak Kyai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro serta hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Pak Kepala Desa dihormati. Pak Kepala Desa dihormati. Iku wonge sing kabeh pote iku lho Pak Kepala Desa lah iku. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa. Iku wonge iku. Bapak Kepala Desa. Wes. Dan tokoh-tokoh masyarakat. Dan tokoh-tokoh masyarakat. Tokoh kok toko. Dan tokoh-tokoh masyarakat. Terus hadirin. Salawat serta salam. Wes salawat serta salam wis mari. Hadirin semuanya yang saya hormati. Hadirin semuanya yang saya hormati. Saya di sini akan berpidato sedikit tentang keutamaan mencari ilmu. Rungokno iki. Ya sedikit ae bener. Saya akan berpidato sedikit tentang ojo akeh-akeh nek akeh-akeh ngenteni wektu. Mboten nak, sedikit. Ya sedikit anjane apalane sedikit kok. Ojo akeh-akeh. Keutamaan mencari ilmu. Ayo kandhani wong-wong iku. Salah satu yang sangat penting bagi kita, penting bagi umat muslim adalah keutamaan mencari ilmu.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Thalabul ilmi fariidhatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Yang artinya mencari ilmu itu adalah wajib bagi setiap orang muslim, baik itu laki-laki maupun perempuan. Karena seorang muslim tidak boleh beribadah, bertingkah laku tanpa mengetahui ilmunya. Ilmu dari ibadah tersebut adalah ilmu dari perbuatan-perbuatan kita. Apa benar atau tidak? Benar. Benar ya, nek ana ilmune yo gak dadi. Apa-apa kudu ana ilmune. Keutamaan orang yang mencari ilmu itu akan didoakan semua makhluk hidup di bumi. Sampai ikan-ikan pun memohonkan ampunan kepada orang yang mencari ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hadis sahih, barang siapa yang duduk 1 jam atau 2 jam di majelis ilmu untuk mencari ilmu lebih baik daripada ikhtiyah di masjidku, kata Nabi. Terus iktikaf, daripada iktikaf di masjidku kok ikhtiar. Kata Nabi ngono. Daripada iktikaf di masjidku. Daripada iktikaf di masjidku. Terus. Orang yang dimuliakan dan diangkat derajatnya bersama orang yang beriman adalah orang yang berilmu. Betapa sangat pentingnya kita harus menuntut ilmu demi masa depan kita dan demi ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menuju kehidupan yang lebih sukses dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum saya akhiri pidato ini, marilah kawan-kawan kita bersolawat bersama-sama. Nah, cocok, ayo. Solawat sing penak. Solawat sing penak. Nah, sebelum saya akhiri. Sebelum saya akhiri pidato ini, saya akan solawat sing penak. Nah. Tirukan sama-sama, ngono. Tirukan sama-sama. Nah. Ayo mulai, ayo. Wis kadung ngomong penak lho ya. Apa enggak penak diseret karo wong ambean kok. Ayo, Dek, ayo. Sholatullah. Sholatullah. Salamullah. Ala Toha Rasulillah. Sholatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Ayo bareng. Simbah-simbah wis padha perot. Sewot, bocah-bocah wis padha berot. Terus. Iki zaman zaman wis akhir. Ayo kita sing akeh zikir. Salatullah. Ala Toha.
cedek karo wong alim. Terus padha lungo ing majelis talim. Oh, ngaji urip iki namung sapisan, ayo dinggo gawe selawatan. Sambat kae ndok kono iku lho areke. Muka manfaat barokah kanggo sang utunya erat. Salatullah salamullah ala warahmatullahi wabarakatuh. Salaman. Top Pak Ustaz, top. Ini iki aku seneng. Iki kono apa-apa iso selawatan. Oke. Okay. No, sampai meruntus. Ngaji mesti enak, kon pidato iso. Rungokno yan gak kaya ini. Takoni semangat ngene iki seneng aku sampai meruntus gak ono tisune. Dede, sampean aku gak dikei tisu ambek panitia. Aku iket mau yang ngene ngene lek ngelapi podo ae. Wis gak apa-apa sabar. Resiko kopi teko telat. Seneng sampean ya, tak paringi sarung. Duite. Hah? Arek cilik iku gak seneng gak oleh diluk-diluk duit titik-titik duit. Oh, ya mboten ngono, gak adil. Kate sampean gawe apa sih duite? Top up FF. Mo aku lek top up FF. Anu wis, apa? Nganu. Apa? Apa? Anu wis. Ditabung. Lah nek ditabung ya gak apa-apa, lek top up FF mau. Saman sering top up FF ya? Gak. Apane ayo ngaku. Ayo ngaku, sering ya top up FF ya? Nggih. Yo ngono iku. Biasane sedina entek pira biasane? 1000. 1000 rupiah. Nggih. Wis gak apa-apa irit ning ngono. Aja nak gawe apa sing ngono iku dolenan dhewe. Saman niku duwe bakat bagus nek kakean top up FF. Engko sampean niku gedene dadi ngene. Ngene engko akhire. Lho iya, wis kadung keranjingan, tanganmu engko iso gak normal. Apa beberapa kali ketemu anak iku, tangane iki sing kram iki. Kok kram ya apa ya? Kok iso kram? Ya gak kram gara-gara iku wis kecanduan niku. Kecanduan gadget iki akhire. Kon kepengin koyo ngono? Mboten. Lah iya mangkane, gak apa-apa sekali-kali permainan gak apa-apa, tapi aja nemen-nemen ngaji Al-Qur'an tok jos pira nak? Anu. Sedereng. Sedereng Qur'an. Ya mantun. Mantun ae tok jos pira wisan.
Nek FF kok apal. Lho, kamu itu punya bakat bagus, suaranya kamu bagus. Wapik kamu suarane. Sopo iku? Anu guru kula. Sing ndi wonge? Oh, iku gurune sampeyan ta? Nggih. Nang SD tenang MI. Anu Madin. Oh, guru Madin. Nggih. Iku sing gawe seragam iku. Nggih. Sopo jenenge? Sopo jenenge? Pak Ebit. Pak Ebit, mulang apa biasane? Mulang apa? Mulang anu sorop. Oh, mulang sorop. Nggih. Sing ya apa? Fa'ala ya fulu fa'lan niku ta? Oh, kata pun. Ya apa lek mulang ya apa? Pak Ebit lek mulang ya apa? Kereng. Kereng. Antem degan iki. Ya kereng iku soale murid e iku cek pinter, tegas. Mosok kuwereng Pak Ebit lek mulang? Napa? Mosok kereng lek mulang? Engko. Ya apa contone ya apa kerenge Pak Ebit? Ya apa kaya singa ya apa ya? Ya apa? Singa nyakar. Nyakar. Nggih. Lek murid apalno kon, kudu apal ngono masuk ngono. Mboten. Ya apa? Kerenge ya apa? Kerenge. Berarti arek-arek wedi nek diulang Pak Ebit. Mboten. Jare kereng. Anu sing murang kula sing kereng. Sing mulang sampean. Nggih. Sing sapa jenenge Pak sapa? Pak Ebit. Aja kereng-kereng ta lah Pak Ebit. Saaken. Hah? Oh, dadose saiki tapi iki dudu ulanganmu, gayamu. Saiki diulangi Pak Ebit sampean sing eling apa coba? Napa nih? Sing eling sampean diulang Pak Ebit diulang ya apa? Elinge sampean. Diulang mumet. Diulang mumet ya apa sih? Anu kata apalane, Pak? Oh, apalane kata. Nggih. Kandhanono Pak Ebit ojo akeh-akeh lek apalane kandhan. Nggih. Boten. Kandhanono. Wedi kula nggih. Wedi kuwatir dikae biji titik ya sampean ya. Nggih. Ya paling kereng Pak Ebit iku. Ana sing luwih kereng maneh? Mboten. Ya wis. Ya gak apa-apa nggih tak paringi sarung. Ayo sarunge cap apa? Cap mangga. Ayo kata-kata untuk sarung mangga iso tak. Sarung mangga, kebanggaan Aba Anza yang didirikan di Indonesia yang selalu ada di hati saya, yang ada di anu. Baleni balenono balenono de balenono ayo petno ta mike petno ayo sarung mangga ayo sarung mangga sarung Abanza didirikan di Indonesia saya cinta ayo wes wangi jare sarunge satu apa dua anu wangi sing kathah ngeyel lah, kok itu sarung kok iso ngeyo situ aja kok kena, kok kena ayahmu apa kok kena Pak Ebit buat lu satu aja, uangnya aja singkat sarungnya satu aja iya uangnya singkat iku sing mulangi ngongkon jaluk uang sapa sih? Sing mulangi adik ngongkon jaluk uang bareng Pak Ebit. Oh, gak beres iku. Oh. Satu. Kurang. Hah? Kurang. Oh, dua. Saya kurang. Lah kula pidato bareng, Pak. Lah iya iku lah ya wis cukup sih. Kula dobel. Oh, telu wis. Serinae, Pak. Persahabatane sing serinae iku. Oh, sing persahabatan Serina mau. Nggih. Heeh. Oh. Aman. Loh, kok 10 iki? Ya wis. Alhamdulillah. Wis akeh wisan iku. Meneh maneh lek ketemu maneh sing enak tak kei seneng. Biasa bakatnya kamu. Kamu nyanyi bisa. Sholawatan bagus, suruh pidato bisa. Oh, seneng aku. Ojo sampean kena virus FF. Nggih. Engko nek kena FF kawitane, engko suwe-suwe sampean engko melu ngeslot bareng ngono. Ojo aneh-aneh nak. Bakatmu iku diasah, kamu nanti enak kamu. Sholawatan bagus, nyanyi bisa, pidato bisa, multi talenta kamu bagus. Kayak apa-apa ya
Ya. Nggih. Iya. Apa nyanyi ya iso. Oh, jere dikandani. Tak ngandel. Kodok ngorek, ngorek pinggir kali, teo teblung. Seneng aku, seneng. Kamu suaranya bagus. Biasa terus bakatnya. Dah ini, tak kayak sarung luru, situ ege no ayahmu, ge? Ge. Ya ngomong aja eneng ayahmu, ngomong. Ya, oleh sarung. Munggo no aku ayahmu, ayo, lek apa yang ngomong? Ya, oleh sarung. Tekon di, ayah sarung teko sopo. Pak Ebit. Ebit tuh sama yang kayak sarung, gak ngiro. Ayah. Ayo kayak no ayahmu. Ge. Untuk ayahmu takon, sopo sih kayak sarung. Abah Hanza. Lha kon ketemu Abah Hanza nanti? Hah? Ketemu Abah Hanza ndok endi? YouTube. Lho kok iso dikeki sarung ambek Abah Hanza? Pidato. Oh, pidato. Dikeki sarung tok ta? Mboten. Karo dikeki apa? Karo dikeki dhuwit. Lah boleh ngomong dhuwit atik alon-alon niku. Dikeki sarung tok ta? Boten. Karo dikeki apa? Dhuwit. Piro dhuwite? Kata. Ya wis, pinter, belajar terus nak ya. Nggih. Tak kei sarung loro wis. Ayo, liyane iso ta? Kon kaya iki iso ta? Sampeyan kaya iki iso ta? Lho. Kat. Ngono. Sik. Ngene, kene iki gawak-gawak nang ngene. Kon salimo ndok ngene Pak Lurah sik. Nggih. Engko lek dikeki dhuwit tanpa nono. Gak dikai gak apa-apa, yang penting jaluk pangestu nang Pak Lurah. Nang persiapan Pak Lurah sampean. Salim untuk Pak Lurah. Pak Lurah iku sing ganteng sing kelambine putih iku lho. Nah iku ya. Ayo salim sik, cium tangan nang Pak Lurah. Masya Allah. Hebat ini Pak Lurah anak ini. Oh, cair tagak. Cair. Nanti mau mikmu mau mike mau nanti sampean mau ayo cair tagak cair ayo saya matur suwun nang Pak Lurah aman dongakno semoga Pak Lurah dongakno ayo semoga banyak duit amin terus dijauhkan bala musibah ditaruh di surganya Allah amin dijauhkan dari neraka api semoga apa? Dadi lurah lagi dijauhkan dari api neraka iya api neraka semoga kok neraka api semoga Pak Lurah banyak duit sukses amin. Ditempatkan di surganya Allah amin. Dijauhkan dari neraka api amin. Kamu kan doakan kan tadi gitu toh ayo dibaleni matur suwun sik matur suwun Pak Lurah semoga dongakno semoga banyak duit, sukses selalu, dijauhkan bala musibah. Nah, terus. Ditaruh di surganya Allah, dijauhkan dari api neraka. Masya Allah. Mudah-mudahan pada ngodalane jembaro kubure ditempatkan di surganya Allah, dijauhkan dari api neraka. Kita lengkapi. Ngono. Mudah-mudahan terpilih jadi lurah lagi. Mudah-mudahan jadi terpilih jadi. Ayo mana? Boleh. Ayo kok. Mudah-mudahan. Jangan gini kok. Iki pisan kak. Mudah-mudahan segera dapat istri lagi. Ayo. Semoga dapat istri lagi. Wes. Oh amin gue. Wes bener wes. Wes. Sudah. Ana digawa iku kabeh. Iku duwite awas ilang lho ya, awas. Hati-hati. Wis Pak Lurah tok ae iki gak ngekeki dhuwit iki. Pak Lurah tok ae. Ha wis ngono. Liyane gak usah gak ngekeki dhuwit kok. Oh, ngene iki lho aku seneng kalau ada anak punya bakat kayak gini walaupun saya ceramahnya jadi molor suwe tapi saya merasa bahagia, saya merasa bangga jadi anak-anak yang seperti ini bapaknya nderek titip bapaknya putrane dididik kanti sae dibimbing kanti sae insya Allah putrane jenengan itu ada bakat bagus
dididik sing apik loh, Masya Allah. Seneng langsung disayang ambek bapake. Langsung duwike aja kena bapake. Ditabung ae. Pun matur suwun. Saiki yang kedua. Kenapa orang berat dan rata-rata enggak siap mati? Kalau yang pertama tadi kan merasa berat berpisah dengan yang dicintai, yang akan ditinggal, apa itu harta kekayaan dan anak-anak. Yang kedua, karena sadar untuk menjalani kehidupan yang sangat panjang di akhirat itu merasa belum cukup memiliki bekal. Apa bekalnya? Bekalnya yang paling utama ada dua, yaitu sedekah dan amal-amal soleh. Ayat yang saya baca di mukadimah itu kalau dilengkapi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Jadi minta ditunda kematian itu kenapa? Saya belum cukup bekal ya Allah. Minta diundur kematian saya. Jangan kau cabut nyawaku saat ini dulu. Aku mau cari bekal dulu. Kula badhe padha sanguriyen Gusti. Napa sangune? Fa as-shadaqah. Yang pertama sedekah. Yang kedua, wa akum minas solihin. Aku akan menjadi orang solih, akan melakukan kebaikan. Orang itu kalau sudah menjelang mati, dia baru sadar bahwa yang paling besar manfaatnya, paling bisa menolong dan sebagai bekal menghadap Allah adalah sedekah. Lek sik urip ngene iki sik gurung ngrasakno. Buktine apa? Minta ditunda kematiannya gak kate lapo-lapo, tapi kate sedekah. Andaikan sama Allah dikasih, umpama dituruti, ditunda temen, kate sedekah. Lah gak ngene sih, ya Allah, minta diundur kematianku, aku mau pergi haji dulu, enggak. Aku mau berangkat umroh berkali-kali dulu, enggak. Aku mau rajin baca Quran dulu, enggak. Ya Allah Gusti, tunda kematianku, aku mau puasa dulu tiap hari, enggak. Gak ngono. Aku kate wiridan terus Gusti, wis pokoke aku nanti-nanti kate nggawa tasbih ngelewer, tak puter terus per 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 sulastri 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 wer sumiyati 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 wer sunarse sunarse wer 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 supiah supiah ndak. Tapi kula badhe sedekah. Berarti wong nek kate mati niku nembe krasa, nembe sadar bahwa yang paling besar manfaatnya sebagai bekal kematian adalah sedekah. Lek sik meger-meger urip ngene iki sik gorong ngrasakno. Mangkane sing duwite akeh saiki kon kate medit, medit, medito. Tutuk-tutukno lemu medit, lek perlu entutmu ada ana plastik. Engko nang sedoten meneh. Tapi meneh lek kate mati titen ana, mesti nyesel. Jaluk dikei kesempatan urip maneh, jaluk diundur, ditunda. Iku cuma kate sedekah karo kate nglakoni amal-amal saleh. Es, kula nyuwun ngapunten wis jam 11. Lek kurang ya kapan-kapan ngundang maneh. Wes, puntene sing kathah. Seneng kula. Subhanallah jamaah luar biasa. Sampai mari. Iki lho aku ngaji lho, rong jam lebih, rong jam ya apa sih? Rong jam lebih iki Pak Lurah. Lebih iki padha karo ceramahe apa? Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Kok iso ngono?
Ya umume wong ngaji ceramah iki ya sak jam umum. Tontonan kok penceramah-penceramah iki kok lak sak jam ngono ae. Iki padha karo penceramah loro wisan iki. Lebih malan. Sepurane sing kathah. Terutama kae bojone Iswanto kae. Oh, saiki mangan-mangan malan. Kurane bojo anakmu sampai mencelat. Tapi asik yo ngaji ki yo kudu variatif ngeten iki. Sepuntene Bapak, kula menampilkan anak-anak ngoten niku kan kanggo inspirasi supaya liyane iku yo iso kepingin ngono, iso nyuntung ngono lho. Biyen aku yo dilok-lokno wong, apa iku sak elek ceramah malah guyon ae ambek arek cilik-cilik. Gak guyone tok rek, ilmune sing dijokok hikmahe. Terus aku interaksi ngono ku, lek ceramah wis lebih 1 jam. Lho kok misalnya aku nakalan ceramah 1 jam terus sing 20 menit tak ge guyon ambek arek cilik-cilik. Ya aku nakalan berarti. Ceramahku lamek 40 menit. Tapi kan enggak. 1 jam lebih baru kayak gitu. Yen dilokno saiki nyatane tontonan penceramah-penceramah liyane lak do tiru. Lho nggih kok saiki. Biyen aku ceramah kuwasar ngilok-ngilokno wong. Lho aku dikritik kok gak pirang-pirang. Aku meneng ae wis, aku akan menjawab dengan bukti bahwa metode ceramah seperti ini yang paling mudah diterima oleh semua lapisan, semua kalangan masyarakat. Loh, dan ternyata terbukti to. Wong saiki sing rame-rame iku ceramahe lho ya sing model gayae ngelokno wong. Ngelok-ngilokne wong omong wani ngomong kasar, ngelok-ngilokne wong lak ngono iku to. Aku pertama sing biyen dadi korban. Wah aku dikritiki wong, apa iku Anwar Zahid ceramah omongane kasar ngelok-ngelokne wong. Bahasaku ket biyen ancene. Begecil-begecil, garangan, luwak, codot iki bahasaku ket biyen nisan. Pak Lurah paham, Pak Lurah mengikuti ceramahku mulai aku sek jemburis. Kul huwaile. Yo ket biyen Anwar Zahid omongane ngene iki. Cuma aku yo wis pokoke dijawab gawe bukti ngono ae. Kula nyuwun ngapunten sing kathah wis muga-muga wonten manfaate. Sing elek-elek iki mek bumbu ngono ae. Yo dipilih-pilih dhewe. Sing gak genah-genah ngono ku yo aja dirungokno, aja digawe. Yo ceke sampean gak ngantuk. Wis bareng-bareng donga. Muga-muga dzuriyahipun Mbah Yai Ra'ub niki saged nerusno perjuangane Mbah Yai Ra'ub. Wis muga-muga Ahlu Sunnah wal Jamaah ngene desa ngembal kene istiqomah tambah syiar. Masyarakate guyub rukun dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wali walidayya walil mu'minin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa silatana silatan mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyan wa kafa bika nashira. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min sharri ma sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana wa la tusallit waqtan naz'i imanana wa la tusallit alayna man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khairal dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika minash sharri kullih ya man biyadihil khayru kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Birahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wasalamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Nyuwun ngapunten wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.